Untuk siapa? Iya. Rene! Aku tak neng gini, wae. Rene! Dawuh di dapure sing tok kandake ngalahke sapa-sapa ki yo. Lah yo kuwi. Lho. Menusane kaya ngene iki. Weh, kuwi nek Isna sudah dibuta. Yo ni yo sukini. Buta yo gelem, tak to yo ora apa-apa. Ora masalah, ora masalah. Kamu sapa-sapa gelem kok. Mosok sapa-sapa gelem, nek sing ning mburimu kae ra gelem sampeyan yo ora apa-apa, ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Yo. Tinututi lamun katututan lamun masa prawiro tiktoyo prawiro tiktoyo ngong runanggono makawiyo gelari rawang bang ngong sopoy wadiyo bolos gelar sepapan itu mbak ngarang apa ya jati ngarang mbak ya megar ku ya jamur barat ngener marang segoro anakan lengkeng gunung himawat ngaku wo tekun karawaku sinopati ndorowati satru yang garbur di Raden Setyaki Wersniwiro Tambak Yudo Yuyudono wah jenenge pirang-pirang keparat balik wis apa abdining Prabu Dewa Srani perjurit tunggul maloyo aranmu sopo tumenggung menak kedali seto tumenggung menak kedali seto dasar Puranyata ayo seminggir kowe bali nekuk penjalin golek dalan nyangkal putung ojo mapan ono yang tepining segoranaan malah kowe ingin kudu bali sak wadio balamu mergo segoranaan ki dingku topo kadangku sepuh yang madu kuhuruh Kakang Mas Arjuna anggoning gayuh wahyu kanugrahaning dewa. Piye? Kowe semingkir. Aku yang nundung kowe kok kowe malah nundung karo aku? Gelem bali apa ora? Yen aku gelem bali, penak awakmu. Ora gelem bali, pecah ndasmu nang kene. Suaramu kemiwat koyo ngregem jimat. Koyo ndilat persiapan. Kowe ming cilik semono. Aku tumenggung jago wiring kuning. Neng kene ditentokke. Aku kalah wadya balaku tak tekuk. Kowe kalah, kowe kudu mundur. Mulo kaki jajalan kene marganing batimu Singolino Prapteng Lalis tumenggung menak pedali seto. Ah!
Wedan. Tumbak jebol dadamu warap. Sopo nyoba miye aku menggung manyan yang ini tuh menggung menggung manyan yang ini bahaya bahaya miye lah nu menggung manyan aja nulai tuh menggung baron sekeber betul. Ini apa? Raden Antarjo. Ya. Munak-munak-munak manik munak yuk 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 munak yuk. Iya. Munak-munak manik munak yuk munak yuk munak yuk munak yuk munak yuk. Tulis. Oke banget. Tulis. Wadyo balaku bubar mawut ayu yen pancen kowe satriya pengpengan bilakno baron sekeber iya kowe apa aku sing nemaning tekani man emang paimu mah ini babu babu mengingatnya paket ipatnya wadyo dirajum ototan jenang tak dong. Nak dong, tulis. Nah, orang mundur jangka mati dening Tumenggung Baron sapa mati aku. Aku kalah. Eh? Aku kalah. Aku terima kalah yen musuh kowe. Nah. Mingat
Eh? Mingat. Apa? Mingat. Mingat. Alon-alon malah cetok. Mingat. Agung. Mutan ini nak baca ni, nak tanya. Omong tanamannya lah, nak baca. Ia tak kita omong mingat ini. Ono apa Pak Di? Pak Lek. Ono. Wong bindeng ger. Wong bindeng. Perjurit omongane ra cetha. Kula wis perang awake loro, isih kon mikir ndak mumet pun mang tandangi. Kaya ngopo menungsane kok sajake kaya ngedap-edapi. Wah. Iya. Guyu bareng. Sapa iki? Nah, kenane. Heh. Nah, kowe. Aku takon karo kowe. Lah iya. Ana-ana yo. Yo. Mengun anak meter. Sak meter. Emang kanan ta meter. Nek kowe yo ora cukup, nek kowe iki yo 2 meter. Nek ning mendem danmu iki. Emang kok banan ngeten. Baron sekebernya. Namae Raden Antasena. Raden Antasena. Yo. Nemoni kuat nek kok nang nang pun mun nang anya nek gelak nanya. Hooh. Hooh ya apa? Ayo dong wae. Mengelengani aku wae, mengelengani aku. Aku dong. Nang apa? Aku omong apa ya? Aku omong apa? Koyo omong werna-werna. Mena-mena ya apa? Nek nak mati bring nek mundur jangan mundur pacaran untuk nangnya budak ni. Eh wong apa? Menyak menyak nenek ni. Wong bak ni ngene ngene. Ngene. Wong mengunar ben ni. Ya, ana une. Ini aku sing tengah ngani. Yo ngantemo. Hm? Ngantemo. Nek nganti aku kalah karo kowe, meguru karo kowe 20 tahun. 20 tahun? Heeh. 30. Yo 30 manut. Mulo nak klosone. Klosone wong apa? Nyok wis. Nyok nyemplok nyame nyemplok. Yo semploken yo. Nyemplok. Iya iya kae. Aman. Ya. Ayo gek ngantem. Uwes. Loh. Uwes to? Wes. Kok ora krasa? Wah. Menghina. Apa? Menghina. Menghina. Ngantem e. Ya meneh-meneh aku kaya ora krasa e. Wah, bajikan. Nek nenan, nek tenan, nek tenan. Nih, ora apa-apa ngono kok. Wah, atan. Isih atos cangkemmu karo suwatangan. Ngene ngene ngene. Aku bak binek tanding mbok menyu to. Ya lha mik, ana aku nang ngalem banen nang ngene yo. Piye? Ana mengakun to sing ana banen nang ngene yo. Kon ngopo? Banen lek ane ngatimu. Dan yo sik tatelut, dadi aku banen. Nek kowe alon-alon ki cetha. Mergo kowe kesusu-susu. Ora usah kesusu-susu. Yo, aku suka itu. Bareng muni kuwi kok cethone ra jamak-jamak. Ana nek menana. Aku mah wis ateng mari mati kan ngene-ngene padarane. Mati wae yo. Keseron lek ku nendang iki mau. Mentane. Nembete. Ah. Ana. Nembete nembete.
Wah, ora nyono marah ana berjurit pengpengan. Iki sapa iki? Berjurit anyar, Mas. Berjurit anyar. Iya. Jenengmu sapa? Wawan. Oh. Wawan, Mas. Ora Sukini. Ganti dong. Masa Sukini terus ya. Basi. Basi apa? Basi mambu. Wawan. Nek awan. Wawan. Nek bengi. Wiwin. Ketemu sapa, Mas? Ketemu sapa? Prajurit saka negara Ndarawati. Prajurit saka negara Ndarawati piye kok iso kalah? Nek aku yo kok isin wong kalah karo prajurit Ndarawati. Isin no, Mas. Nyatane kalah, ora sokean omong. Dupak iraimu. Kalah yo kalah. Kalah piro? Kalah piro, kalah piro. Kalah karo prajurit Ndarawati. Ya ampun memalukan. Prajurit saka Tunggul Maloya kok iso nganti kalah karo wong Ndarawati iki memberi kemaluan. Membuat malu. Kleru jeneng le omong, maaf, maaf. Dipersori. Sukini. Dasar kepara nyoto. Piye Mas kalah to? Kalah. Mundur. Diperban. Nggih. Sing tak tunggu napa? Nggon bathuk metu ketiye. Allah ya ampun kasihan deh. Nggon bathuk dhuwur to? Iya. Sing iso ora apa-apa to, Mas? Ora apa-apa. Syukur soalé kelangenanku ya ampun. Nah, mak tak nek. Wegah aku omongan wong ra iso omong, wegah aku wegah. Enggak ndakmu mutar. Ora lama-lamaan enak ide wajit eh. Ora wajit ya men. Ya ampun prajurit Tunggul Maloya kalah kabeh. Nek aku ora maju, aku ora sing nenggalangi kridaning prajurit sing neneka saka Ndarawati Mandura karo ngendi? Ah lupa aku. Tak eling-elinge dhisik. Ya kecekel. Ngamarto, batobat. Prajurit ngamarto amuk sura merata jaya merata imbang yen padha. Arepa bentuke kaya ngene, ning ki wis ngalahke wong pirang-pirang. Ora nom ora tuwa anggere tak candhak. Mesthi langsung tele. Ora iso apa-apa. Ayo, iki Bambang Sukini tandang ana legane ngatiku. Direm. Alon. Rasa kesusu, ampun. Nek nguk, ngono kuwi gampang rampung. Alon bae. Nguk, karo dindek barang. Setiaki. Ya ampun, Raden Setiaki. Yo. Tiyai cilik brengose. Aku nek nyawang brengosmu ki geli lho, Mas. Iso merinding kabeh. Sopo kowe? Sukini. Jare Wawan. Sukini wae lah. Aku seneng Sukini. Sukini. Nek Awan. Sukono. Dini are ngopo? Gelut no, masuk bal-balan. Ramutu ya sampean kita konane. Gelut karo sopo? Karo Raden Setiaki, namine Setiaki to Mas? Iya. Yuk gelut yuk. Yuk.
Ya, nanti kula sing rada peteng aku gak nang Padang-Padang. Gelut kok dadak nang peteng-peteng. Aku ciri kase ngono kuwi, Mas. Nek ora nang peteng ki tenagaku ora metu. Kasektenku gak keluar. Ya, Mas ya. Ya ampun, biayane cilik nang gandeng ra sama. Gak kuat aku, Mas. Yo, ayo to. Yo gelut yo. Iki wis setengah loro wis. Tak korting 20%. Biasane jam 10 jam 11 kae iki aku nganti tekan 95 lho, Mas. Saiki 20 wae ora masalah. Wis bengi, Mas. Yo, Mas yo. Anen di, Mas. Mas. Malam layu yo ampun, yo ampun. Aneh-aneh wae. Gila nih. Wonten menapa, Paman? Wonten mungsuh ampuh nggih. Kula jotos mboten dirasake kula dijotos nglethak. Biasanipun Paman menika mboten nate mundur. Ning niki kula kudu mundur, mbangane tekaning pati. Kula semanggaken. Nonton luwe bagus, ya ampun tatone gitu. Awake ditato tambah bergairah aku. Asem diapusi. Kaya uret e. Mlebu nang lemah, ya ampun maslep ngono. Ah, dadi kepikiran sing ora-ora ya. Mlebu nang oleh gampang men maslep. Ana apa, Lik? Bangsah nggih. Medeni. Kula tamani godho sing kuning mboten napa-napa. Lho. Tenane, Pak Lik. Estu, kula semanggaaken. Sopo iki? Mas e sapa? Aku Antasena. Sapa-sapa kok wedi to karo aku ya? Ampun, aku ki ya menungsa lho. Walaupun aku kaum minoritas, tapi aku juga manusia, tolong deh hargai aku, ya ampun rana sing gelem. Pak, oh, mungsuh ampuh banget. Kabeh kalah. Mak Jelik Setyaki mundur, Kakang Ngontorjo mundur, Kakang Ngontorjo mundur, aku ke Pelayu. Wah, dapure kaya ngopo. Dinteni kene wae rasa mlayu-mlayu. Engko wonge tekan kene. Wah, tak idake. Hok tidak wae, Pak. Ah, oh, gede banget. Ah, oh, ya ampun. Gak kuat aku, ya ampun, ya ampun. Sapa, Mas? Bratasena. Ya ampun, Mas Sena to. Antasena asu. Ngapusi. Sapa Mas sing ngapusi? Ya ampun, aja. Sapa sing ngapusi mengko tak keplakane, ya ampun. Oh, ganteng banget. Wah. Mas, ngenyangsek to aja lunga. Edan. Wah. Piye? Jengengesan. Wah, seneng to, Pak? Seneng dasmu. Rupane elek. Tawake bapakne. Nek apik gelem, gah. Jare muni elek tawake bapakne. Pakde, ana wong nantang sampean. Lho, sapa? Prajurit Tunggul Maloyo. Prajurit Tunggul Maloyo nantang karo bola dewe kejleng nyawang kelereng jagat piye? Wah, nguwuh-nguwuh ning kono. Ayo, aja ming wadya bala para putra Pandhawa. Aja ming Werkudara. Bala dewa kon majune lak ajare. Wah, menungso ra tantangan kon piyak salandian ajare menungsane para. Thank you.
Iki menung sana. Iki menung sana saya nantang Baladewa. Iya. Kowe nantang Baladewa. Kowe jelas nyawang kelarin jangka tak semakin bulan. Kepengen merupot tinjong akhirat nyawamu. Ini ada apa toh? Masa teko-teko kok nesu kita kan belum kenal. Sampean rung kenal aku. Aku rung kenal sampean. Hei. Nek sampean iki kene ora kene. Ngetes kok, Bos. Ngetes dengkulmu mlocot kowe. Hm? Sapa kowe? Sukini. Kowe sing ngalahke Wadyabala saka negara Ngamar to, iya. Ora tak kalahke ning do mundur dhewe-dhewe kok, Bos. Do mundur dhewe-dhewe. Kowe iki model apa to kowe? Kowe iki menungso model piye? Brengosen kok bengesan iki piye? Cantik kan? Ini karena inner beauty. Auraku keluar lho, auraku. Aku nek wis bengesane auraku keluar ya Mas yo. Pirang-pirang satriya tak jak perang gak ono sing gelem. Ya Mas yo penang yo. Yuk. Yuk. Mau deh. Ono sira? Piye? Rene. Aku tak nang kene wae. Rene. Dawuh, Dik. Dhuwure sing tok kandhake ngalahke sapa-sapa ki apa? Lah ya kuwi. Loh. Menungsane kaya ngene iki? Weh, kuwi nek Isna sudah dadi buta. Ya ni ya sukini. Buta ya gelem, tak to ya ora apa-apa. Ora masalah, ora masalah. Kamu sapa-sapa gelem kok. Mosok sapa-sapa gelem, nek sing ning mburimu kae ra gelem sampean yo ora apa-apa, ora masalah. Tua-tua lodong. Ya. Tua iki malah ra kokean pola. Guyu to, Mas? Mosok gak senyum dikit pun. Guyu to, mesem, plengeh ngono lho. Piye? Cocok, cocok dasmu iki. Wis kono dirahapi. Menungso ora tatanan entos sing wong blusuke wong grang panus maning jajalanat sing jajalanat sapa Mas sing jajalanat ki diapormu kuwi. Entuk mangsa ora. Mboten entuk mangsa, Mbah, remuk kabeh awakku ya ampun. Diajar sak kayange. Lah kuwi sing tok kepingine ra diajar sak kayange, bukan diajar ngeng. Seperti yang aku harapkan. Lah karemu dipolo, Mbah, ditonjok-tonjok. Ditanjak-tanjak ngono. Nggih, Mbak. Loro kabeh awakku lho, Mbak. Mundur mula kowe iki tak omongi to dadi wong sing pernah. Ora cocok kaya ngono kuwi. Oh, sakit kabeh aku. Oh. Aku gumun kok kowe iki dikandhani wong wujute kaya ngono kok ndaftarke prajurit. Ora malah kani ngoyo awakmu ngrekoso to. Prajurit tunggul maloyo dunduri sawetara aja pethuke prajurit saka negara Darawati.